miyarsa sedaya budaya, para pamirsa ingkang tansah bagya mulya. Kepareng kula ngaturaken ingkang ngayahi wajib ta ngayahi gati wonten ing dalu menika pagelaran ringgit wacucal sedalu natas kanthi lampahan sekuntum mawar merah dening Ki Dalang Cahya Kuntadi. Minangka produser Dr. Anda Ninik Widaningsih, minangka produser pelaksana Sederek Aris Murotono Sarjana Seni, minangka penanggung jawab programa Sederek Listriana Fajaningrum, minangka pengarah giaran Sederek Topo Martatmo dalah Sederek Triharjanto, minangka koordinator teknik Sederek Junaidi dalah Sederek Warsito Sakonco, koordinator KMP Sederek Arifin Muhammad, konco-konco tim KMP Sederek Dani Nur Rahmawati dalah Sederek Firman Sakonco, minangka pelindung Kepala LPP RRI Surakarta Bapak Bambang Dwiana Esos MM. Para miyarsa, para sedherek budaya, kados pundi babaring lampahan sekuntum mawar merah dening Ki Dalang Cahya Kuntadi. Kairingan karawitan Madangkara. Sumangga. Thank you. Akeh tembung ingkang patut ukara ingkang runtut parandene mungguing Resi Watrika ora ana ingkang kuwawa nyundul endahing ucap syukur. Kejaba saka kuwi, Nduk Anjarsari, Pangeran wis paring dawuh lumantar Wida Suci sing surasane sok sapa menungsa sing pinter nyukuri kanikmatane Pangeran yekti bakal ditambah nikmate. Ewadene sapa ingkang ora gelem nyukuri nikmate Gusti yekti bakal nampa siksa sing banget perih. Thank you. Pun bapa ingkang pinercaya mongko dadi brahmana ana ing pucuking Gunung Rewantaka ing pertapan Candhi Pancuran kene ngrasakake bagya lan mulya merga nyawang solah tingkah lan uga tandang tanduk muna-muni ingkang nyatane tansah ngepenakake mungguing pandulu lan pangrungu ya kuwi saka patrak lan pakartimu wong ayu Anjarsari. Nanging yektine duwe anak wadon kuwi abote tanpa beda kelawan nyangga gunung. Ndak baleni dawuhipun bapa duwe anak wadon kuwi abote padha karo nyangga gunung nadyan ta racake lan kabeh wong wadon uripe ya nyangga gunung loro pisan. Tanpa beda kaya ancik-ancik ana pucuke gegaman yen ora waspada sisip sembire luput katuranggane bakal mbrabat marang awake dhewe. Mula kowe aja bosen, kowe aja jeleh. Lamun ta rina wengi pun bapa tansah paring piwulang kautaman kelawan jeneng sira Sari. Inggih. Kalilan cumadung dawuh bapa Anjarsari. Perangane dosa gedhe. Perangane dosa gedhe kuwi lamun ta diitung gunggunge utawa jumlahe ki ana 7. Jumlahe ana 7 ing antarane 1 nyembah sak liyane Gusti ingkang nyipta jagat. Dosa gedhe ingkang angka 2 lamun ta lampus diri merga nglawan kelawan takdire Gusti utawa nglarani awake dhewe kanthi bab sing maksiat upamane madat utawa mendem sing nyatane dadi budaya saben dina yen ora dirasakake kanthi permana yektine ngrusak marang awake dhewe. Dosa gedhe angka 3 ya kuwi tega mentala lan sengaja wani ngilangi nyawane wong liya apa meneh yen nganti nggugurake anake dhewe. Kuwi dosa sing gedhe. Sabanjure angka 4 nyritakake alane wong liya marang wong pirang-pirang utawa nyebarake fitnah kuwi dosa sing gedhe. Angka 5 nindakake laku zina utawa laku sedeng tembunge mentereng laku selingkuh apa meneh selingkuh karo bojone wong. Kuwi dosa sing ra entuk pangapura saya-saya yen bojone kancane. Anggadhahi rencang sabarakan lanang apa wadon nggih estri wong kula tiyang estri srawungipun nggih kalih tiyang pawestri menika ingkang saben taun menika gontas gantos pacangan ing atase pacangane duwe kanca parandene kancane pacangane wau niat dipun lalap piyambak. Wonge teko. Etok-etok jagongan karo kancane. Wis to, ntlentemo sing apik kowe ya. Nindakake laku zina. Kuwi dosa gedhe. Angka 6 tega mentala mangan jatahe wong miskin utawa anak yatim. Angka 7 marem lan critakake dosa-dosane sing gedhe mau marang wong liya. Upamane, wah, lho sinden kae ayu kowe tak omong, aku wis tau mbiyen karo kae. Ya ning ngarepe pelataran kene lek nggawa, ning ngarepe kono. Wisma sewu. Wisma sewu. Mula kang mangkono pitung perkara kuwi singkirana apa meneh Sari. Ing sasi ngarep kowe bakale kaangkat derajat kamulyanmu. Bakale dipalakrama putra Narendra Ndarawati ingkang ajejuluk Sri Bathara Kresna dene putrane ingkang kekasih Den Mas Setyaka. Den Mas Setyaka ya. Anggara kasih ngarep kowe bakale dadi manten sing pinter ya nduk, kowe njaga karo jenenge bapakmu Anjar Sekar. Siwatrika sedaya dawuh paduka badhe kula gegem kinarya pepakem anggen kula netepi kaliyan kekudangan paduka. Mboten langkung kula pun sari nyuwun tambahing berkah pangestu panjurung. Mugi-mugi kamulyan kula menawi pinalakrama dening Raden Mas Setyaka dados rana tentrem sarta marem tumrap penggalih paduka Bapa Resi Watrika. Panjenengan wis gawe senenge atiku wis nglipur marang rasane Anjar Sekar. Iki jam yahene aku tak pamit karo Bapa Resi Watrika. Ora perlu. Yen kowe dadak pamit ning bapak jak jagongan entek rokokmu. Nek ndi-ndi sangune mung korek. Matur nuwun ning sone yen kencan aja ngono kuwi mari bingungke rasa. Lah wis tak omongi to kowe. Pedah montormu titipno ning Dokter Un. Lah iya, lah kowe kleru Dokter Un sing tak karepake iki nggen kandang sapi kuwi nang Solo Baru kuwi. Lah kok cethake ngono lho, Kang. Masa aku Kang Sulomo. Iya, aku ora perlu sowan Bapak. Ora perlu. Matur nuwun. Bareng. Monggo. Katresnanku tetep marang kowe, Sekar. Tanpa beda aku ya tresna sebaya mukti sebaya pati karo kowe, Mas Sulomo. Ya. Sekar. Sopo kuwi mau? Penyok du. Wong tuwek senengane kemeruh. Asmane iki mau Mas Sulomo ngapa? Mestine kuwi lak ya ngerti. Anake Resi Watrika ki loro sing mbarep kowe Anjar Sekar, angka loro adimu si Anjar Sari. Pun bapa ki pendhita, mapane dipundi lan ditata, dipundi pangandikane ditata ing reh solah bawane. Aku duwe murid pirang-pirang, aku nata karo siswaku wae pinter, parandene nata karo anakku wedok nek ora bisa kowe mamah kendali kaya jaran ucul karepmu. Kowe nyembret praupane bapakmu. Terus aku kon piye? Kon dekem ning omah kaya sari ngono. Iya. Iki bocah kumprung. Bocah ra ndek pengalaman apa-apa. Beda karo aku jaman iki jamane maju. Antarane wong lanang karo wong wadon iki derajate wis padha ora dibedakake. Yen aku mung dekem nang omah bakal dadi wong bodho. Srawung ki baku njembarake pengalaman lan uga njembarke liya-liyane ngono lho. Tegese kawruh lan ngelmune. Angger dolan mulih bengi seneni, mulih bengi seneni. Ora ngerti karo majune jaman kaya ngene apa piye. Ning kaya ngono ki ora patut merga sing jenenge wong wadon ki tanpa beda kaya piring beling kae. Wong wadon ki piring beling, wong lanang ki piring seng. Yen piring seng kae sedina ceblok ping 7 ora bakal pecah, pol-pole mung penyok. Beda karo piring beling. Pisan kuwi ceblok ambyar selawase. Nuturi kaya ngono iki ning sari, ning murid-muridmu. Aku wis mudeng. Aku ngerti karo wates-watese kaya ngono kuwi. Nane ngandani. Aku urung rampung anggenku kandha karo kowe ning ndi? Aduh sik aku. Piye kuwi Mbak Yumu? Bapa Resi nate paring dawuh sing surasane jejer dadi wong tuwa kuwi kewajibane mung telu. Siji nyontoni, loro ngandani, angka telu ndongani. Lan sak ngertiku Bapa Resi Watrika tigang perkawis sampun dipun tindakaken kanthi sae. Babar lelampahan tumrapipun Kakang Mbok Anjar Sekar kados pundi? Monggo kula aturi masrahaken dumateng kurbaning Hyang Agung Bapa ndak gerah mangke panjenengan. Nuwun sewu, leres mriki griyanipun Yayi Anjar Sekar. Inggih, jenengan nuwun sewu kula pun Arya Pranawa. Keparengipun nuwun sewu ingkang putra wonten menapa mboten? Kula mboten ngertos. Lari menika sampun mboten kula gagas mboten kula rasa. Lah sampun kencan kalih kula dinten menika kedah medal kalih kula. Kraya-raya tebih dugi mriki parandene mboten ngertos kados pundi. Saestu kula mboten ngertos. Wong tuwa senane campur urusane anak. Ya ampun Mas Arya. Kangen karo podang kuning ya. Ya sing njedhet aku bokonge njebrot aku, lenjaran apik aku ngono. Ayo dolan ya. Sembah pangabekti kula kunjuk lan nyuwun pangapunten kula ingkang abdi cantrik sowan tanpa piniji. Ana apa cantrik? Ngaturaken kawuningan bilih palungguhan samangke pendhapa prasarbaan ing candhi pancuran wonten dayoh wonten tamu. Dayohe sapa? Tamune sapa? Menawi mboten lepat Nata Agung Ndarawati Sri Bathara Kresna. Jagat Dewa Bathara jagat pangestungka. Babar pisan ora nduga mana panjenengane kepareng rawuh rene. Cantrik ditata sing prayoga. Anjarsari aja wedi keng kangelan ayuh melu pun bapa. Sowan ana ngarsane calon mara sepuhmu ya kuwi Nata Agung Ndarawati. Apa sing dikersakake kira-kira bisa ambabar kautaman lan kowe tak kekudang dadi wanita sing bisa dadi kaca brenggala tumraping para putri. Kala narpa Kresna tan tulus hanyokra ring Astungkara sidang sekaring bawana langgeng kawula nuwun sewu. Kanjeng Sinuwun Ndarawati sarawuh paduka wonten ing pertapan Candhi Pancuran Gunung Rewantaka. Kula ngaturaken pambagi panakrami kunjuk sinuwun. Yo yo. Penemban watrika ndak tampa gawe bombong ing rasa ora liwat. Salam taklimku katur. Nun inggih kula tampi tangan kula kalih mugi andadosaken jimat. Nyuwun pangapunten monggo dipun prayogaaken anggenipun pinarak lenggah Kanjeng. Sapa antuk wahyune ngalah ya dumilah mangolah ngelmu bangkit. Bangkit mikat reh mangukut kutaning jiwanggo kang mangkono patut sinebut wong sepuh lire sepuh sepi hawa awas roroning hatunggil Langkung kula ingkang abdi pun Anjarsari ngaturaken sembah pangabekti awit rawuh paduka sinuwun Prabu Ndwarawati Si Bathara Kresna. Wiwit dina iki mbok dikulinake yen ngaturi marang panjenengan ingsun ki aja sinuwun ning Rama Prabu, bisa ora? Merga jeneng sira kuwi sasi ngarep dadi mantuku. Rama Prabu bisa apa ora? Nggih saged ning tapekna. Nanging utawa namung? Namung raosing manah kula kok ewet pekewet. Mula men ora ewuh pekewuh dikulinakake. Ayo. Nggih. Ngaturaken sembah pangabekti Rama Prabu sinuwun. Sinuwune ditinggal. Nuni nggih, Rama Prabu sinuwune ditinggal. Mare kudu ya. Ngapunten laring gunung. Laring gunung mboten saged nandhukaken tata basa ingkang prayoga. Ora dadi apa Resi Watrika. Ndak tampa Anjarsari pangestune pun Rama mara gage ditampani. Nggih. Kula tampi tangan kula kekalih. Mugi andadosaken jimating gesang kula dipun prayogaaken anggenipun sowan sinuwun. Piye? Dipun prayogaaken anggenipun sowan menika kula sampun rawuh. Engko suwi-suwi yen nang kraton bakal tumata kanthi becik basamu. Nggih, matur nuwun. Nuwun sewu. Rawuh paduka andadosaken kagiyating manah kula. Bombong Birawa prasasat kejugurukan wukir sari kablabaran samudra madu. Mokal menawi mboten wonten wigatos ingkang badhe kababar menawi wonten bab ingkang dados srana gela gerah sakjroning penggalih awit saking patrapipun Wadrika kula cumadung dawuh lan menawi kedah nampi pidana kula mboten badhe swala. Resi Watrika, Wonten dawuh sinuwun. Aja kaduk ati bela panampa. Gedhe panyakra bawamu tumrap anggonku munggah ana ing pertapan Sandi Pancuran iki nandukake rasa pingget ki babar pisan ora ning kejaba rasa kapang. Yektine mung bakal ngencengi rembug, nggolongke pitung, lamun to besok ing wulan ing ngarep dinane Anggara Kasih panjenenganmu tetep kagungan kersa mantu mahargya putra Mbiwada Siwi putra putrimu Si Anjarsari ingkang bakal dipalakrama kelawan anakku Si Setyaka. Lah lajeng aku mung bakal kandha nadyan to besok pahargyan digelar ana ing pertapan Rewantaka, ndak suwun panjenenganmu aja repot. Mengko kabeh uba rampe sing nggawa Ratu Ndarawati. Wiwit saka pahargyan gelaring budaya waranggana wira pradangga sak pradanggane pisan, tenda kajang panggung sak konsumsine sing nggawa aku. So. Panjenenganmu cepak nggon karo kanca kancamu kon dadi dolok ngono wae. Inggih. Lah nanging raos kula wis to. Kuwi pancen kersane ingsun kaya mangkono. Kersane ingsun kaya mengkono merga saka bombong birawane rasane Ratu Ndarawati bisa bebesanan kelawan panjenenganmu brahmana luhur ingkang lenggah ana ing Gunung Rewantaka. Kuwi panyuwunku. Pramara rek mangoswam yo ngambreng kadi karunaning kaswase ning marga memalat kung risang bonto wastrat mojo leng-leng lalu ngulati surya mangrang sang waya ing surya mangrang sang wayang punya samara wayang mangu-mangu mangun kung kandhuan rimang lir lena tanpa kanin yen tan tulusa kawula nuwun Hamid pasang Kalimantabe tinebining tulak manudmawaing tawang tuwang Bapak Resi Watrika kula ingkang putra ingkang sowan wonten pertapan Candhi Pancuran. Mboten langkung sembah pangabektinipun ingkang putra mawantu-wantu kunjuk bapa. Nun inggih dawah sami-sami nuwun sewu. Kados nembe menika kula sumurup kula mangertos paduka anak Prabu menika saking pundi lan sinten jejulukipun. Bapa Resi sampun supe kalian kula. Kula ingkang putra siswa udakawis gangsal welas taun kepengker dados murid wonten ing pertapan Candhi Pancuran. Kula siswa paduka, kula murid paduka, kula pun Menak Senggara. He? Oh. Rinangkul dinempit-empit bosang reknaning bawana. Babar kisah kula mboten nduga bilih paduka nguni siswa mriki. Nggih. Sampun kemutan kalih Menak Senggara siswa paduka ingkang beling piyambak niku kula. Jagat jagat dewa Bathara. Ah nggih, jagat dewane. Nggih. Sampun jumeneng nata. Sampun. Awit saking berkah pangestu paduka kula sampun nggentosi palengganipun Rama Prabu. Sakmangke kula jumeneng narendra wonten negari Parang Barong kanthi jejuluk Prabu Menak Senggara. Syukur bagi sewu yen tetela kados mekaten. Lah, kabaripun ingkang Rama kados pundi? Sampun bar sewunipun. Tegesipun sampun seda. Ing atasipun ingkang Rama menika nalendra ingkang gagah pideksa lan ugi sura sekti mandraguna kok seda menika gerah menapa? Mboten saged. Rama mboten saged ning nggih niku rekake badhe rabi malih dipun getak kali ibu jantungen mati. Mila menika kangge piwucal, kangge pengiling-iling yen sing lanang njaluk rabi meneh men ra mudhar turutana ngoten lho. Ngoten. Bapak kula niku kados ngaten angger matur kalian ibu karo cah kae langsung he ngoten niku ibu kula langsung munggah meja kali cincing kali nuding-nuding. Bapak niku ambekanipun mboten tumata lajeng dawah ngoten dados lan sedanipun. Mugi-mugi saged husnul khotimah. Napa niku? Niku napa niku? Nggih, mugi-mugi tansah pikantuk kasuwargan jati. Sabda jati, kasuwargan jati. Sabda jati lak wau. Sarmati sabda jati. Nyuwun pangestunipun mugi-mugi kula saged langgeng lestari wibawa anggen kula dados ratu wonten ing Parang Barong. Inggih, mugi-mugi Gusti ngijabahi. Lah lajeng kok keraya-raya minggah wonten ing Gunung Rewantaka menika wonten wigatos menapa? Anu nuwun sewu kejawi kula menika tilik dumateng pertapan mriki. Kula ugi ngaturaken sembah pangabekti dumateng Paduka Rama penemban ing sampun mintraken dumateng kula. Ingkang wos wigati, kula menika badhe mulyakaken dumateng paduka guru kula. Kula bodho dadi pinter, goblok dadi mudeng menika awit saking sedaya wewarah kautaman saking guru kula nenggih paduka Resi Watrika. Lah, caranipun kula pun minak senggara badhe mulyakaken dumateng jengandika Bapak Resi, kula tasih kemutan nalika kula mapan wonten mriki nate momong ingkang putra-putri nenggih ingkang sesilih nenggih pun Anjarsari. Kula menika dados ratu tasih jaka kumalakala. Kula kepengin mengku garwa minangka tetimbangan lan ngangkat dumateng derajat kamulyanipun Bapak Resi Watrika kanthi cara malakrama dumateng Yayi pun Anjarsari. Pareng nggih Bapak. Mboten sah dangu-dangu saderengipun siam kedah kula sampun rabi. Pandhit Wakarya wangsit pindha kumbang ngajaping sawang susuh angin ngendi nggone. Nggih kados mekaten menika cara kula anggen kula badhe ngreksa dumateng kawibawan paduka guru kula. Nggih. Nyuwun pangapunten menawi kula lintoni mboten sari ingkang kula aturaken ning mbakyunipun Anjar Sekar kemawon kados pundi menika langkung pinter wawasanipun langkung wiyar. Menawi Anjar Sekar mboten kula, mboten. Mboten kula. Mboten kula. Nika ngibarate nuwun sewu dalan sing kliwati sampun kathah sanget menika. Sing ngliwati gonta-ganti gonta-ganti mongko sak serkel niku kabeh. Serkel menika menapa? Pun pokoke ngoten lah intine. Mboten. Nah Sekar mboten. Sari kemawon ingkang kula suwun. Anjarsari ingkang kula suwun. Badhe kula mulyakaken kula sengkakaken ngaluhur mongko garwa prameswari wonten negari kula Parang Barong. Kula sumpah kula prasetya menawi kula sampun saged malakrama dumateng Sari, kula dados ratu mboten badhe gadah selir, mboten gadhe gadah wujudipun priya wanita sanesipun kejawi namung pun Anjarsari menika kemawon. Menika ingkang kula suwun. Kaya wis rampung daya-daya aku nyuwun pamit anggara kasih aku sak pangombyong manten sowan mrene ya penemban. Nyuwun pangapunten sinuwun. Nderekaken wilujeng sembah kula ingkang miring jengkar paduka sinuwun. Bapak lho Narendra Agung Ndorowati Sri Bathara Kresna ingkang kondhangipun titis Bathara Brahma Wisnu Wisnu Wisnu. Oh nggih Bathara Wisnu rawuh mriki. Inggih badhe mangestoni anggen kula dhaup kaliyan Sari mboten. Nyuwun pangapunten anggir. Yektosipun kula menika sampun kencan rembak pitung mateng kaliyan Ratu Ndorowati. Kula badhe bebesanan. Sekar tok mboten. Sari ingkang badhe dipun kersakaken dipun palakrama kaliyan Den Mas Setyaka putra ing Ndorowati. Ingkang prayogi kula susule Ratu Ndorowati. Nyatlang ing salang wanaklar pandamuntar Dina ler kakonang Kurem soro setan padang kasor Genduk Anjarsari tan wurunga kriwikan dadi grojokan perkara sepele dadi gawe wong guyon dadi tangisan. Mula ri palungguhan iki sajroning kahanan ingkang peteng lan ribet kaya mangkene pun bapa bisane mung pasrah sumarah marang purbane Hyang Agung. Mula kang mangkono para cantrik mligine cantrik sabda jati wonten dawuh. Wis nguyuh pun. Ri palungguhan iki ora ana pasinaon. Nggih, KRS dipun kempalaken. Yo, tak tandha tanganane merga pun bapa bakal manjing sanggar pamujan magita-gita meminta marang Sih nugrahane Hyang Agung. Oh. Tepuk tangan untuk